Goyang Pargio. Pargo. Dadi Mbah Parjio. Baleni lagi yo. Tok. Ayo kene. Agak membungkuk dikit. Arep rono. Rada ndek aja isin-isin. Tangan di tanganmu. Nah, aku tak lerung rau akhir-akhir. Tangan iki. Tisu basar tangguki malah dipepe lah kabur kabeh to dadine. Bocah itu basah. Ora ngerti model. Iki cacile yo mudeng. Lah kan garing nek dipepe. Lah iya. Heeh bener heeh. Nyingku mingkur mingkur becah tipis ngono kok suarane landung ki tandrone angin kok endi ya ale nandu ora deke leng pase bakan bo sono maneka warna banyo kang su merat nyareng desa lalewaran sereng ade wimbo kekondom re pingge kati Oh.
saparan mangambang kongas Kau takut, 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 takut,
Seragamu meh padha karo sindene. Kok padha ta? Ya beda ta, Pak. Gonku abret, abang. Iki abret tapi enom dadi pink. Pink. Oh. Cuma abret jambu. Saya nggonamu nang pecane bling akeh banget. Pecahan bling ora iki payet ya, Pak. Iki payet. Pecahan bling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Yeah. Geng dalu Mbak Cange. Sugeng dalu Mbah Waloyo. Dangu mboten pinanggi. Wah, jare sapa? Eh, kurang dina ora ketemu lho arep. Oh iya, sing kok. Niki kalih anak kula. Nggih. Nggih, derete pang niki kula olo-olo niki kula anake niki bapak kula. Mirip ta, Pak? Nggih, Bu, nggih. Mirip kok. Ada. Aneh saya ora percaya. Oh no, bapaknya we muntir kok anaknya ayu. Ya apa-apa ya gini ibaratnya sound system. Kira suarane apik to. Kuwi salone apik, suarane apik, mike apik. Kowe nonton disele gabul kaya tak omongi. Iki padha. Sate saka diseli ku. Dadi upamane kaya salon kaya suara iki kowe aku disele. Ning tanpa ana disel sengara iso nyuwara sengara apik. Nggih. Dadi iki bapak ololo ya bapakku, iki ololo ya anake bapakku. Lha muni ololo bapakku pisan wae rasah ya kula. Wis genah ololo kok ololo. Lha mbok kuwi sing kaya ngopo aku enggak ngerti. Mbokmu mati wisan. Lho, lho kok ngono? Lah wis mati. Lah apa sedo tenan? Mati gur sepele jalarane. Lah napa? Kelilipen. Kok kelilipen langsung? Kelilipen dondrong. Oh, dondong. Sak trek dadi. Wo lah. Dondong sak trek nggih. Nggih, nggih, pokoke ngeten Mbok Cange. Nggih. Nderek mangayu bagyo wonten ning endi? Sri Kayangan. Sri Kayangan. Ya, di desa napa kelurahan tadi? Nggih, merti kalurahan. Merti kalurahan kene iki kalurahan. Nggih. Nah iki dirawuhi karo Purnawirawan Kapolsek Mlipar iki Pak Kasiwon. Iya, Pak Kasiwon lega mau teng transit wis jawel kula. Kula ya wis ngatrung ngono. Nek gur jawel tok to. Ha ngatrung tok. Wis kok santai wae. Lah sayem mati kula. Pak Kasiwon iki nek nang Gunung Kidul. Kayak Kapolsek, neng awan neng Polsek, mbak bungi turun dua sore nganggo sarung nganggo cerah no bandrek. Es maturuan Pak Kasiwon, kita terus mau butuh yo, mati tekan nanti. Kalian ngeten mbak Cange, pribun. Kulat sing beri kibau rak, dasarnya rada telat. Nanging yang bawa keblasok neng gune wayangan sing kono kaya. Padha ya Pak. Usah gitu lu nggak mau. Aku wes lungguh mangan set naik rokok tampani slep ya kok iku du Yusuf iki aku ya kok geter iki aku mau kok bacot mangan okeh naik rokok nah untuk ngamplope urung aku ya gak nawes no nyelintet bablas aku kodoh aku ya kono lagi melebu sinten nggih Mbak Elisa, Mbak Elisa omong gak parkir aku Pak Mbak Elisa wes do seneng terus Mbak kui oh niki Yusuf napa boten Pak keter. Geter kok keter. Yo bener sih, tapi engko sik ngamplopi aku sapa kan ngono ya. Monggo lek kokoh kokoh banget lho nang. Lah yo wis ora apa-apa. Tanjak-tanjak. Wis singon nang kono. Wis dijagongi wong kuwi wis maturun Pak Lurah tekane nggih Pak wis pokoke anu imbuh telep-telep lak jedul kok geter iki ngono. Yo cedak kok yo. Ya ora apa-apa. Rokok iki arep tak balekke rokok. Engko Pak mboten sidon. Pun mboten sah, mboten sah. Nek arep ya kebangetan wis basa tasai. Nggih. Nggih. Nggih ngeten iki sing jenenge klera-klera ngono kuwi iso mawon. Lah iso. Wong padu ki wong sak nggon-nggon nanggri klera aku mau ki ning terminal ngendi kono kae jenenge? Terminal. Diwangan. Oh iya. Kan aku ki krasa pipis. Nggih. Terus. Lah kan ana menggambare rok karo celana panjang. Lah, wong sing celana panjang ki mesthine nggone wong lanang, sing rok ki wong wedok. Lah aku arep mlebu nggon celana panjang ku kebuak wandru kok banget. Lah kok sing selo nggon rok aku. Dadi aku ya mlebu nggon rok wis lho. Nggih. Tegese iki nang nggon kamar mandi gambar rok kuwi lho. Iya, Pak. Mlebone rok kaya ora. Kena beda penampane donan.
Nah, aku metu saka pipis ngono kuwi sing jaga ya kaya kowe kuwi ya ayu ngono kuwi. Wah, kaya anakku. Eh, kowe to sing jenenge Waluya. Nggih, Mbak, ora iso maca terangane kowe ya. Lah pripun? Lah tulisan iki cetha nggo wong wedok karo wong lanang kok ya. Niki nggone wong wedok, yo gambare cetha rok. Lah nggon celana ki kebak ya, Mbak, aku gek mlebu nggon rok aku. Sampun dasar ora iso maca karo wong wedok. Beda. Oh iya, wong lanang karo wong wedok iku beda. Wah, padha mawon nyatane dasare ora iso maca, wong gunung dasare wong desa ora. Aku yo lewang sulan. Ndak diundang nek. Heeh, ora sah trigis. Iki ya cok dienggo wong wedok. Aku yo ngono ge. Ya wis. Monggo rekan uwi padha penjelasane. Penjelasan yo lega tenan gak terus bablas. Numpak bis meneh aku tekan ngene iki. Oh wis dalan. Numpak bis iki jejer wong ngemiki bocah. Ana sing ngemiki jejer. Nangis wae bocah iki. Aku jejer mati ngene. Engko nek ora gelem tak nek Pak Dhe iki lho mbokne ngono gak aku. Aku oke aku yo ngono. Dronge aku rak medhun kono kuwi. Iya. Waduh bocah iki wong ngono lha kok tekan toyan kono ki gelem wak klakep ngono gelem. Aku takon mbokne. Anu janjane sida dinehke aku ora. Aku yo. Karepe iki nggo ben anake iki gelem ngombe. Lah iya lanjut aku yo kok gandeng sagur rene yo ngebis rene meneh. Eh nasibku pancen elek. Yo jejer wong ngemi bocah meneh. Lah mbokne iki mangan nanti mungkin tak telu mbok menawa. Nggih. Ngantuk dengklok, dengkluk, dengklok, dengkluk. Lah aku yo jejer wong bocahe nangis ki arep ngrauk ndase bocah iki kleru ndasku ngene. Kok kleru apa? Lah dasar aku yo ngantuk dadi aku dengklok, dengkluk. Iki apa iki aku ngono. Ya iya. Ya wis gur ngono kuwi ya aku yo. Bangane jajal. Nggih, nderek ndonga ngagem para warga sing pun ngelaksanani upacara adat merti kelurahan. Nggih. Nderek ndonga mugi-mugi iki sampun ngawontenaken merti kelurahan tembuge mawon jumbo ingkang ginayuh sembodo ingkang den sejo kathah rejekinipun tebih saking rubeda. Amin. Pokoke nek sing pegawe ya mundhak pangkate petani akeh pangan akeh panene nek bakul ya akeh payune lan laris sing dadi apa wae pokoke kaleksanan. Sing sekolah ya pinter, sing kuliah ya ndang lulus. Sing ngerantau maringi sukses. Heeh, pokoke anggar tekon mesti bakal katekan. Ya, dongane apik. Apik ndongake awakku dhewe wis dengap-dengap jane. Nah iya wis ora apa-apa. Iki mau disurati lho, Pak. Nggih, pripun enten nawala? Wonten. Nggih, menika wau saking Bapak Duku ya. Pak Paduku. Iya. Oh, dari Bapak Duku. Nggih, nyuwun lelagon setunggal pepeling. Nggih. Kalih caping gunung dibawani jenglengkeng ngagem jula-juli komplit. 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 Dadi lemune iki aja alon, nek komplit iki mau alon dadi komplit. Oh ya. Komplit. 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 Saking Dukuh Kradenan, Kakem Sedoyo Pamong Kalurahan Sri Kayangan, saking Suranto. Oh, Pak Suranto, Pak Dukuh. Pak Dukuh. Nggih, matur nuwun. Dukuh Sri Kayangan, nggo di. Ya lah ngopo ya. Kotok nehke dhuwur kayon to dadi dicedhake ngene lho. Enak ya. Meng gampang lek njupuk pokoke matur nuwun iki sampun peparing Pak Dukuh pokoke dongak-dongake sesuk nggih dadi apa munggah meneh. Heeh, kuwi wis nyoyo Mbah aku kuwi nek wah dhuwit e wah. Wah ampun riku mawon nek kok dhuwit. Dhuwit kok dadak. Apa bocah ki rasane ya piye? Mengke wong dhuwit kok dadak sing-sing kowe aku ki ora patek anu jane. Lah iya sing kaya jupuk ya jupuk ngono kok. Aduh, kaya ditangan kok. Es. Wes kelek. Tunggu saya. Tunggu. Tunggu saya sore. Sing lho tak ijolne. Nggih. Matur sembah nuwun. Dipinangkani rumiyen apa pripun? Niki daleme Pak Dukuh pundi ta? Dek niki wonten. Ora ngerti ta kowe? Mriki dere. Iki. Oh iya. Wah, ora. Kula saking wingking kok. Metune ora sik ngarep tapi metune sik kok wingking. Metune. Metune saka mburi ngono lho. Metune saka mburi saka dadak sing separo basa separo ora. Metune saking wingking. Wong nampa ki rak ya dadine piye iki daleme Pak Dukuh. Nggih, yeah. Daleme Pak Dukuh mriki. Aku rak ngerti to malah. Aku malah wis ngerti iki daleme. Kok wis tau brene apa, Pak? Ora dikandhani karo wong kono malah ngono. Dikandhani nek iki daleme Pak Dukuh ngono. Heeh. Iki mun di pinang apa diaturke sing nawalane ha iki
terus enten mele sugeng dalu Mas Dan saking Hafiz Putra Group jual beli apa iki telur jagung dan ayam kula ingkang nderek sowan teng griyane jenengan wo turu aku wingi nyuwun setunggal alamat anak soleh ninggal katresnan galan podang kuning sing ndi wae se jula-juli apa ora mong nderek mawon nang sampean sing kuwasa sing dawuh sing dadi grup ya apa jenengan ndrase grup ya pimpinan-pimpinan itu lho. Oh ya pimpinan aja ndrase grup ngono. Polo ke polo. Nek ono kepala desa anu gek ndas desa napa kok. Ayo ora apa-apa ya. Nah, sing dhisik capek gunung. Oh, nderek mawon monggo. Capek ing gunung. Sing lake. Iki arep cilik ki digugu lah nek ora mah bubar. Ketua. Saben bengi sopo sing ngebel, Pak? Halo. Halo. Iya, suaranya Elisa. Oh, sound sistemnya apa? Wah, krungu saka Cilacap. Oh, Cilacap. Oh. Sopo to Pak sing ngebel iso? Lah iki lho wong boncengan iki lho iki. Iki lho. Ndi sing ngebel ndi? Hah, wis menggo bablas lho. Suwen wis menggo. Iya, caping gunung ya. Minangkane Nun. Oh, nggih. Sok tanggal 12 Oktober. Oh, Rolas Oktober. Aku arti timbali karo aku neng kono neng Cilacap. Oh iya, ya syukur neng ngono. Oh, tahunnya urung karuan, dadi banyak pamah. Moe percuma. Kuasa aku wis ayem, tahunnya napa Pak urung karuan, lho sok tahun 40 repot iki aku. Ya nek isik. Ya aja ngono no harapane lah ya panjang yuswa ta Pak. Wah, arep panjang yuswa kok ora nang menungsa saiki kok umure 150 ya ora enak. Ana umur kok karo belah. 150 jula-juli piye? Yen memecah mengkaro di dusun kene iki ampuh ya. Ampuhe priyo? Lha iki penonton semene dindumi sego kabeh lho. Masal. Lha iki kok ya. Liyane kene ra ono lho. Heeh. Biasane nonton dia nonton jajan dhewe nggawa dhuwit. Pun sak cukupe mawon mboten sak kabeh. Mutus sih. Ha kembang teman. Ya. Kita apa mbah? Gurem. Nek laron kok tak caplok sisan lah. Gurem. Gurem apa-apa to aku rumangsaku ya ora angrem aku kok gurem tok. Panas udan. Ayo. Ayo. Jangan sewa. Jangan.
iki rada mriyang lho. Mriyang apa sih Pak Ape? Rada rapenak awake. Awakku panas. Sirku ora arep mangkar rene aja tekne aku butuh duit ngono jane ora. Ora ya gur mergo sak suwit to awak ya. Ya ora karo ora ya jenenge ditimbali ki ya ngestokke dawuh. Nah, tanggung jawab kok. Lah iki sebabe apa to kok panas? Oh iya, titipan malih. Kene-kene iki dadi mari ora panas. Eh? Mari ora panas. Yo nek kok template iku kari manget-manget. Heeh. Wah, mateng. Saya wengi saya kan. Hooh, mau siji saiki loro. Le maca kowe nek kae wis turu. Ora apa-apa aku ki ora arep meri, ora arep njaluk ya, Nah. Aku ki ya gur men aja mbrebeki maksudku. Kok karepe ya men ora njaluk ngono. Ya diwaca, Nduk. Nggih. Bapak ora sem, Pak Maos mboten Bapak. Aku ki ya sekolah diomongi gur diajari nulis ora diajari maca aku ya. Ora diajari maca. Terus nek ning warung piye nek arep tumbas-tumbas? Lah ya gur gambar apa-apa ki umpamane kopi ngono ya gur gelas ngono gak ireng separo ngono kopi. Oh, kopi. Nek teh ngono ya gek kura do abang sithik. Heeh. Nek ayam panggang ngono gambar pitik gek ngisore anglo. Engko nek njaluk wedang susu ngono ya gur kali niku ngono aku. Gampang. Yeah, dari Sumar Badro Klipu. Bene. Klipu. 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 Kelapo. Klipu. Kelapa keli. Klipu. Klopo. Klipu. Klipu. Oh Klipu, request lagu Setinggal Gubuk Asmoro Dua Bodang Kuning minta dibawa nih penggemar berat Mbak Elisa. Oke, saking Pak Sumar. Pundi Pak Sumar? Ki wongeng, di tebak. Oke, Pak Sumar, Pak Sumar siap, matur nuwun. Terima kasih Pak Sumar. Terima kasih Pak Sumar. Pokoke sing peparing iki tak dongake rezekine lancar. Nggih, amin. Sing ora peparing ya gek muga-muga ndang peparing. Tak kira nek ora. Sing penting sithik oke iki wong peparing iki ikhlas. Ikhlas bener. Arep ora ikhlas ki sing penting peparing. Moga. Ya ora iso. Tak sakene iki. Ya, disimpan ke ya Pak. Soalnya ini duit jagung. Kok duit jagung? Oh, kayak gini duit pitik. Duit pitik. Nek tamor mau ndak jagungnya dodoli pitik. Lah sing disempet kene nggon blangkon kuwi duit apa? Oke, duit sial. Lah lah. Tapi tak sempet ke sik ketemu golek bojoku pancen duit sial. Oh iya. Panas udan, udan panas lengaleng tapi gunung ini nyendikannya dawo jula juli ketah medal tergandeng Lora apa tergandeng? Anu ngeten mawon sakniki. Piye, Mbak? Sing ngersake tekek lorek ya monggo. Sing ngersake tergandeng ya monggo. Tak aturi golek dhewe-dhewe. Wong sing jenenge parikan ya ora kudu kuwi wong kadang-kadang sok lali ya. Heeh. Pinggir ngalon-alon kok ditanduri turi. Neng Tegalan kok ngombe dawet. Pripun Pak Kasiwon, ngersake lagon menapa? Oh, kayak snack. Iku snack napa wonten dawuh niki? Oh, lagune sak karepe. Oh, nggih. Kowe ora mundut lagu gurtekne mesake aku karo kowe. Kok urung sempet ya, Pak? Lah ya ana kok. Ana to. Wah. Wah. Matur. Wah, pokoke edek odadek sapa njupuk kejepit gedek ngene wae wis. Walah piye iki arep tak supuke. Ayo wis tunggunen yo Mas Petro iki monggo. Ayo Petro wis kongkol ro aku tak kon njupuk. Teke sing oleh pensiun ngono lak pegawe negeri.
kini jagelan tua mengkari klomat kelamat. Ngono kuwi lak mengguyonane neng lapangan kok nandur turi warga Sri Kayangan asuke rejeki. Amin Pak. Anak siji elak terus loro nek bar loro mesti netel nangar sane Gusti kang Maha Suci ayo ndedong dulur supaya kabeh rahayu telu papat terus limo anak wis limo terus mesti entem ayo ndedong kabeh to mulya yen wis kabul hatine ayam tentrem iki acarane merti desa mula akeh warga sing padha teko tak dongake kabeh bagya mulya akeh rejeki tur yo panjang ayo sowo amin nengco eleng kabeh mring pangeran ngelingono nyawa iku mung kaduan bondo dunya iku dulur tak yo mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampiran dadi wong urip aja pelit lan kikir ngelingono ana dunya among mampir sok nek mati mobil anyar apik ra iso mikir wong neng kono dulur ra ana tempate parkir saiki pancene jaman hebat neng kok isih ana manungsa sing padha nekan ala apa bener nek dunya arep kiamat kono gempa kono banjir gedene ora megakan mula bapak ibu kanca yodo tobat ngelingono sesuk lamun kabeh wis ana akhirat no akhirat ora ati suguh kue donat wong sing ana kono mung gembele mula ikat mula sing ati-ati kae bapak sing agem kopyah lenggah jumeneng tak sawang katone saya gagah karo dulur-dulur basane ramah tamah tak dongake rejeki lancar mongko barokah amin kae ibu jilbabe warna kuning sing agem jilbab ibu saben kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina tansah peparing atine kudu sabar ora kena muring-muring jilbab kuning dadi kabeh iki ana ana wigatine ana sing nganggo jilbab abang kae endi kae lho kae ana jilbab warnane abang kae mesti setya bekti karo wong lanang nyambut gawe ora peteng lak ora padang tak dongake rejekine nganti pirang-pirang sing kae sing jilbab putih kae okeh banget sing nganggo kae ana jilbab warnane putih kae busana muslim ngono perlambang suci angurat nyakin tertutup rapi penampilan anggun di sawang katon alami sing ireng ireng-ireng Pak jilbab ireng aja sak gelemu dhewe ana ning kono aku ketemu kok ya ndas kumpuk no ya ora apa-apa melarang kae ana jilbab warnane ireng ibu kae ora tau go mreneng ora kakehan ngomong wonge mesti anteng ngopo-ngopo mesti di ajadeng
Wah. Kakep, jilbab biru kan? Biru kan, biru kan. Ah, nang yo meng ora. Ora. Ora tak kon anu lho, Mbah, nang marikane. Kae ana jilbab warnane biru. Ibu kae ora tahu nesu. Arep kok piye wae mesti nguyang guyu, mula uripe tentrem, keluargane saya maju. Anu kae. Sing werna jilbabe pink kae urung dianu mau. Ping piye Pak? Ping iso ora Pak? Ping ngono. Kowe 50 ora apa-apa. Ora iso kok. Kae ana jilbab warnane ping. Arep ala ape omongan ora dikuping. Duit sithik disimpen ning saka kuping. Apa wae nek entuk nggo tuku emping lho. Lah kok meng emping kok. Kae sing jilbabe abu-abu. Klawu. Klawu abu-abu. Ayo men. Kang ana jilbab warnane klawu. Piyayine enggak ayu turyo mituhu. Karo wong lanang mesti sekyo bekti tuhu. Mula tak dongake uripe slamet rahayu. Ibe langsung gumuseng senyum-senyum wae. Iki Lin Mas iki putri-putri iki gagah. Lin Mas, Pak. Heeh. Hai mono jenenge Lin Mas. Piyayine luku ning yo tegas. Nek nyambut gawe ora peduli pepanas. Sing penting angayahi tugas. Ngono wis. Pak Dukung, Pak Dukung. Kae mono jenenge Pak Dukung. Heeh. Pancene esuk ra kruthukan gawe lawuh. Wong wis dipunjung tanjak kana kene nggone wong ewuh. Ning jam 5 sore Pak Dukung mumet golek butuh. Ya gak jagong lho. Ate kaya ngono. Ya bener. Lek jagong masuk dipunjung. I balekke kaya. Pak Dukung nek nggugu kula lho, nek nggugu kula niku. Nganggo sistem kula. Wong ewu sak niku ku nek munjung set nonjok nganggo kerdonya 100 gitu. Niku nek kula ditampa ning ora tak pangan. Nggih. Jagong iki tak gawa. Balekke isine dit 50 wis. Timbangane mangan 100. Balik karpon jamur ke jamur. Ya rapon. Ewoh barang ini nggugu sistem kula bathi. Lah kowe ewoh ngene iki ngarep tak tanduri wong loro tak konakoni wong jagong. Nggih. Ajen jagong pinten, Pak? 100 monggo. Heeh. Jagong pinten yo 300 kono. Nah. Monggo karo kono. Nek nek sing monggo. Monggo ki prasmanane buahe ana anggur, melon, pisang, terus ana jeruk. Nek sing 30 ki yo dhuwet, dondrong, jeblukan, salak us ngono. Terus sing 100 ki tak tulisi silahkan menikmati. Heeh. Nek sing anu kuwi sing 30. 30. Dugo, dugo. Aku ewu ngono kene wong jagong 30 ki nggawa anake papat. Waduh lah iki aku 30 kok papat. Sing jaga kuwi mung kayane aja oleh mlebu kae mbokne karo bapakne wae lah kur 30 lho aku. Mlebu bapak lho kok anake papat ku malu krutu. Lah aku yo ngebel sing jaga prasmanan. Ele iwake delikno aku yo. Wong ewuh cetile kaya ngene. Wah, nyatane aku bare ewuh maune ra duwe kijang. Oh, saiki dadi trontrong. Kurang. Tak njogonggah opo parah. Abot meneng ngono sing dadi Pak Haji. Nyambut gawe ora kenal awan bengi, maca sikir kuat nutuk sewengi, mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri. Wah. Apa ngeneh sing dadi tentara? Tentara. Badan harus sehat, kuat panggul senjata. Bener. Rela pisah anak dengan keluarga demi membela nusa dan bangsa. Kae ono Pak Polisi nyambut gawe ora kenal lawan bengi, karo masyarakat yakin mesti gemati nguyak penjahat ado ora tau duwe wedi. Pak anu Pak Sekretaris. Pak Lurah ngono. Pak Lurah direk. Pak Sekretaris. Iki sik lurah apa sekretaris? Sekretaris. Omongso aku dadi abot meneh sing dadi lurah sekretaris. Abot meneh ngono sing dadi lurah. Pundi Pak Lurah ingkang pundi, Pak? Men men karuan lho ngene lho. Aku wis tau lho, aku wis tau lho. Monggo Pak Lurah niki blani ning kene iki lho ngandhe kene. Abot meneh ngono sing dadi Pak Lurah, nek ngarahke rakyat mesti lurus dan terarah.
karo masyarakat gede cide ramah tamah. Contohnya lurah kene desane kemari pak. Amin. Anu. Abot meneh ngono sing dadi Pak Sare. Pak Sare. Pecari ki Pak Sekretaris. Abot meneh sing dadi Pak Sare. Nyambut gawe kudu apik lan becik. Ngurusi lemah mbok ombo-ombo sak sluwe. Kudu jujur ora kena urik. Oh, wow. Iya, kene lah. Pak Sare, Pak Duko, Pak Lurah. Wis kene sebutan dhewe-dhewe ya, Mbak. Nek nek Duko, nek piye? Pak Pak RT. Heeh. Abot meneh sing dadi RT. Kudu manut karo dawuhe dukuwe. Kudu ngamanke kiwa tengene, mongko RT rung karuan pira bayarane. Paling repot ya RT. RT iki ujung tombak pemerintah yang paling depan berhadapan langsung dengan masyarakat. Terus peleke aku dadi RT rong dina ora betah kok. Kok dadi pelawak ya, Pak? Anggur pas ndunduman sembako ki aku ndare tak pangan dhewe to. Eh, ngonangku sing nganu dinaiki kan wis dilure dinaiki ngono. Eh, iki aja ngomong ngono iki ming jatah saka kelurahan aku ming kari ngandum aku ki mbiyat ya ora aku ya ngono. Wong saking judheke metu aku dadi RT. Mula singkatane iki RT. Apa RT rukun? Hah? Ora rukun tetangga nek ngono aku lho. Apa? Ora tau tenang uripe wis. Ayo sibuk terus. Sibuk wae. Lah iki kena di garap iki. Coba heeh. Iki sinden-sinden iki. Oh ya aja nek digarap. Wah, tegese iki wah lho parikan ngono to. Parikan. Iki ngono jenenge sinden. Ora perlu wedi arep budal ijen. Karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Biasane sinden iren iki. Sikil iki kramane suku. Biasane men digawe mlaku-mlaku. Paling penak nganggo sandal apa sepatu. Ora kuwatir ngidak beling utawa kesandung watu. Peteng iki. Peteng kok karo? Lah aku nek kene ya malah kan kene wae aku bocane ya tembus. Weteng iki kramane padaran, biasane penting gua wadah panganan. Nek warek kenteng jregrak ora karuan, nek dong luwe telo mentah mesti doyan. Kuwi jenengan lah nek aku ngelih ya golek sing mateng kok ya. Ora eneng kok. Dodo iki. Dodo iki ora ngono. Wah nek ngarep ya kasus mburi wae. Dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit idik bagri balung. Ayo dijogo supaya napase landung nek nganti loro akeh sing bingung. Tangan di tanganmu. Tangan iki. Nah, ngudak lerung rau ager-ager. Tangan iki. Tangan iki kramane asto cacahe loro darane padha. Sing tengen nggo ngemplok sego, gene sing kiwa nggo ngopo-ngopo kena. Nggo ngopo? Contone nggo ngopo? Lah itu nggo ngunjukke celana ngene ya kena ngene kok. Lambe kuwi kramane lesan, biasane ning digawe omong-omongan. Ning aja seneng dinggo rasan, nek wonge krungu dadi gegeran. Irung kuwi kramane grana, bolongane loro sing akeh ambane padha. Ning kadang irung iso nimbulke perkara. Nek dinggo bojone tangga. Ayo lho. Aja nganti kaya ngono kaya. Aja. Mula sing do sekolah ya sing tekun, sing ngaji ya sing tekun, nyambut gawe ya sing tekun. Nek sing kuliah atau sekolah aja nganti ana tetembangan kaya ngene iki, Nduk. Wis diragati wong tuwa nganti direwangi jungkel-jungklet paribasane ndanggo sikil-sikil gondah supaya iso ngragati le kuliah jebulane tetembangan kaya ngene aja nganti ya. Nek saiki pancene jaman ngetren, pamite sekolah jebul mung mlebu losmen. Budal esuk mulih aja kewengen bareng kancane do ujian ora tau bocahe bayen. Aja neng lelakon sing kaya ngono kuwi sing do ngati ya. Nadyan bayen. Alah. Nadyan ngaten ngono. Sepira Mas? Bener ya? Nana. Nadyan kurang dhuwur. Aja ndek rengku ndak kepidak. Ayo. Dolanan busa. Nadyan wadon serta Yeah.
Sampun badhe kondur jengkar karang yo gentenan nduk. Nggih, ngaturaken suki ing kondur. Aja nganti disuwungke daleme. Sing siji kondur, siji tindak rene. Terus aja lali mateni kompore, nutup cendela, ngunci sepeda motor, nutup lawang. Lah yo mesti to, Pak. Heeh, aja nganti banyune kekebaken ndak mlutak, monggo. Syukur bisa Borom Yarso Thank you.
sampun ya Puan Aturaken. Mereka wau kula nggih dapat titipan dari sobat ngebiar dilalah mawar kuning keluar nggih. Udah keluar kok. Jadi ini sekarang mau dibagiin tapi Wiyogo atau Sinden dapat 100.000-nya harus bisa menjawab pertanyaan. Oh iya. Apa? Pertanyaannya apa? Pertanyaannya macam-macam. Apa? Ya. Ini memang harus yang berangkat sing militan-militan. Guru apa? Apa lakon wayangnya Yusuf 2 hari yang lalu? Nah. Yo, siapa? Gale. Sri Mulih bener ah, Sob. Rang dina wingi nendi ta aku? Lali ya, mau bengi wae lali. Heeh. Bener ora Pak Kar? Bener ora iki sing streaming? Sri Boyong, Sri Mulih apa Sri Boyong, ayo. Sik, mambengi eneng ngendi Mbah aku, Mbah? Mambengi. Heeh. Oh, lali kok dalange wae lali kok. Mambengi neng Karangmojo. Ora, mengki neng Kalasan. Oh, neng Kalasan. Ya, kuwi yo Karangmojo, Sri Boyong. Sri Boyong iku. Sri Boyong, ayo pengendang kok ya mati. Masuk. Selanjutnya di jadwal bulan September. Nah. Daerah sing paling adoh lokasine ngendi? Pementasane. Yo. Yo, Bapak. Semarang. Bener ora? Batang. Mbak Niken coba. Semarang. September lho, September. September ini tangi ayo. September tangi ayo Klimen. Apa? Semarang padha kene. Di Jawa Timur ngendi? Kuwi geragi rencana ya. Geragi rencana. Semarang betul? Betul, yeah, Semarang. Iya. Oh, ya. Yeah. Sasi Agustus ada berapa titik pementasan wayang Yusuf Ansor? Iya. Sing do apal-apal kuwi aku lali. Ya kana-kana sing kelentem. Ik kuji ketangkasan. 16. 16 bener ora? Mbok aku ora apal jadwal lek. Pira? Saiki yo pira sepo? Undak ana 20 ngono lho. Ayo. 17 betul? Betul. Oh, nya. Ya. Seneng angger dentok, Dep. Seneng. Aku engko bagano 100 aku tak ngenai pertanyaan. Oh iya, nyapa, ya. Siapa? Nah. Nah. Aku arep ngenai pertanyaan karo Sinden Piyoko ora. Oh iya. Sinden wae. Sinden, ayo. Sinden. Kowe ngerti pasar Argosari? Ora. Do ngerti ra? Pasar Argosari ngerti ra? Wonosari to? Lah aku kudu pertanyaane kudu kuwi. Wah, tiwas. Pira rega brambang sekilo neng Cilacap? Angel banget. Ayo, angel banget. Pira? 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 Eh, kowe pira? Rarikor kowe pira? 20, 18. Kowe? Kowe? 24. 30. Ki gur do ngawur lah ora tau blojo nang Cilacap lho. Do ngawur kabeh pertanyaan. Gandeng ora ana sing pas wong rega brambang nang kono ki 40. Oh, masak bapak ngerti ning kono 40. Heeh. Ngertine saka endi? 2 kilo maksudku. Oh. Gandeng ora ana sing lulus nyotak balekke no pertanyaane nek sak kowe tak ngenehi pertanyaan. Ya, pertanyaane. Ha iki 14 oh. 14 ping 17 pira? Yo, 972. Hah? 972. Ora. Lah pira? Lah pira? Pira sik, pira? 300. Yo ora. Iki kan ora. Eh, nek iso ki mburine dro kepenak kok. Ki dro ora enek sing ora enek sing ngerti apa piye? Lah pira? Jawabane sekilo. Kok iso? Iki lho jroken gambare. Sik. Atu duwi kantong plastik Jaya Baya 14 x 27 sama dengan 1 kilo. Oh, sentimeter kok ya bol plastik. Oh. Sekilo iki lho. Kowe
Kowe ora pertanyaan. Lah, kowe blegongan. Neng gandeng pertanyaanmu apa ya 1000 ngandang. Lah saiki kene sapa jenenge Mbak Buyutku? Kartoradi. Mbah Kartoradi. Wis ora. Lah kandhani kok ngeyel Mbah Kartoradi. Nyoh, sapa sing iso jawab? Piro sego sego Padang sak porsi? 40.000. Aku wis tau mangan ki 20.000. Kok iso 20.000? Lah lawuhe nila lele sampe. Lawuhe kok delok lawuhe kok lek gur sgotok ya ora mbayar apa. Ayo Kak iki mau pamundutan apa? Kangkune Gubokasmo. Ya dikancani sinden. Sapa? Dijak sing kira-kira ngantuk pilihan coba. Loro. Lah bareng arep dipilih arep ngantuk iki do dilek-lek iki. Nih kan ngantuk dhewe ketok. Ngapa ngomong-ngomong apa di lotre wae men ra bingung sapa ngono ya. Dandang tut cendhelohe wae-wae sapa sing besengut bakalan cepet tuwa nyangkali ngisani gendhi jeruk purut mambuntuk. Dempul eklek-eklek cina gundul mbleh tekek sir geduwil jeglek. Dempul takto gendeli taji percina mlayu duya asu telu. Kowe rasa ngegas. Enang-enung enange pus. Tiba kulon dhewe. Endi? Iki ngendi kene iki? Kene apa kulon? Kidul. Kulon. Kulon. Ya bener-bener. Kualek kulon kidul ora apa-apa sing penting ora kualek ngisor dhuwure. Ya. Ayo Nduk, ya, ayo ngetik kene. Ya, ya. Gur ngono kuwi to. Ana buntute ya. Ana cikalane. Endi iki, Mbak? Sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Mbak Anggi. Ana bocah kok kaya cilik ya. Kaya potelot. Sugeng potelot, Pak. Rini-rini. Kaya potelot piye to, Mbak? Kowe gelem dadi bukune ora? Kowe aja nek kuwi. Oh iya. Kowe wis dorek-orek kuwi. Iya. Ngatur ke pinangkanan pamundutan pinangkani pamundutan mau apa mau PDNKNG podang kuning apa kuning. Gubuk asmoro milih gubuk asmoro gubuk asmoro gubuk gubuk lah kan milih toh pakulinan pakulinan semua tireng nanti bawa niki nanti to komplit nyingkar nyingkur mingkar mingkur becah tipis ngono kok suarane landung ki tandrone angin kok endi ya ale landung ora deke wiwitane mingkar minggu nyingkar nyingkur iya pak mbokmu ki dek nom ya kaya ngene iki mbokmu kaya ngene to ning kuno banget kuno piye oh. Lah wong aku ki tuku tisu basah ki dijemur to apa ya umum malah. Tisu basah ya tisu. Tisu basah arep tanggu ki malah dipepe lah kabur kabeh to dadine. Bocah itu basah. Ora ngerti model. Ki cilik ya gede kae. Lah kan garing nek dipepe. Lah iya. Heeh bener heeh. Duh, aneng putrule. Kenapa? Kenapa, Mbah? Tak kira tumor mutrane gegremet. Lara tumanen nggih. Lingsar yen ke mu
tulus. Tresno tulus natianingku buk asma. Asmara minangkani pamundutan gembus asmara mangga yen liwat aku kelingan kupunyae pengen guyu karo omong maru kancane lho ngono iki ora nganggo unutmu. Lho kok piye rungokmu? Aku ki sesuk kene ora
Lah kok mau metu ngendi ngono? Ngasih sarone diusung ora reti. Aku sing tak gumunke ora ngerti saron, ora ngapalkene kok cocok. Wong karo omong-omongan karo kancane lho. Eh kowe mau ora kesasar tekan ngendi cek? Lah kowe metu kidul kono lho. Lah malah banu ki mbedot barang. Bane sapa? Suping. Ada ro. Iya. Cedetan sarone. Sukses gubuk asmara. Terus paitu sing Jaipong dipaitu. Hah? Sing Jaipong terus dipaitu. Lah iya. Awak sing nyaron iki tinggal omongan kowe bener lho. Tinggal jagongan rekancan iki bener le nabu. Lah kok kowe meneng wae kok iso ora bener lho. Mulak dipaitu. Nah, unek-unekno kowe. Pokoknya ngendrang gue main rakesel lagu apa gue manuto aku tuh. Iya pak. Yang liwat aku kelingan tak dung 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 anenane tak dung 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 anenonano tak dung dung dung. Ula buat telung tahun raleren rakesel tuh. Tur lagu apa apa cocok. Oh iya. Kafe lagi. Nenek serpek mbak. Serpek yo layangan. Nah, ya nek serpek yo beda iki nek lagu sing lagu. Oh, lagu. Gatro asale saka telon tak dulu. Apa ngantuk tak dulu tambane apa tak dulu. Wes ora kesel kowe lewe kok duit akeh. Mbok 3 taun ra prei to. Ning yo mbuh payu mbuh ora ra ngerti. Lah iya. Lah urung karuane kaya ya. Ya disambung niki sinten sinten. Iki kan Pak Yoga apa iki Mbak Intan ya kanca lawas. Ayo Mbak, Mbak Intan iki suwara kepenuk anu kepethuk. Kepethuk. Ayo Mbak Intan. Mbak Intan monggo seperti kanca-kanca. Minangkani pamundrutan kowe arep podang kuning apa liyane iki wiyaga wis samekta nek ngono mili ya dhewe di lempet-lempet rupane ayu suge duit. Aduh. Tak kira nek kembang waru di lempet-lempet rupane ayu di lempet-lempet. Ora. Ayo. Bu Haji. Ayo kau. Kok malah muni wedang iki. Kok malah muni wedang iki piye? Pripun? Oh. Bu Sugeng. Bu Sugeng rasuke sunade, sunade. Apa iki? Aja ngurut busukang-busukang. Aku wis tau kewirangane. Lah piye, Pak? Lah kok iki kon ngarani Pak Sugeng to? Arep tekan omahe kono iki kon marani Pak Sugeng aku. Heeh. Ana tulisan kon gapura Sugeng tindak. Oh wis tindak Pak Sugeng aku no bali. Rasida terus bali. Maksudnya selamat tinggal. Salah paham sampean iki. Lah piye? Sugeng tindake artine selamat jalan ngono. Lah iya Pak Sugeng wis lunga. Lah dadi aku ya bali lah ana tulisane ngarepan ke Sugeng tindak. Ono selamat kok ora Sugeng. Lah iya Sugeng ki bahasane iki mengucapkan selamat ora kok Sugeng Pak Sugeng. Tulisane kono ki omahe Pak Sugeng. Heeh. Nek ngarepe ning tulisan Sugeng
tindak wo Pak Sugeng wis lunga aku ya wis bali angel ngandane wong SDM rendah angel yo ditoke PN ayo je napa niki napa enten podang kuning kali podang kuning nggih aja napa arep podang kuning apa podang kuning podang ijo wae podang kuning apa podang kuning dipilok pokoknya podange kok ijo aku neng gurimu wae seneng aku Kane buriku to, Mbak? Ndak ingin lah yo, Pak. Ning ngarep wae no. Wae aku neng buri wae ngarepku nek nang dayoh isin aku wis neng buri wae. Ayo dayoh jenengan kuwi. Ya, Mbak. Intan dari Sragen. Sekarang di? Saiki wis Sragen. Wis Sragen. Endi pindah ngendi? Sayegan. Sayegan. Yo, cerak sebule. Mangkat terus sapa? Nyong aku. Nduk. Nganggo miku nyo sing ora ning gagange. Ayat, ayat. Ayat sing ora ana ayate. Enak sik ana ayate, Mbah. Oh, lah iya etungane, lah ning ya cilok-ciloke nganggo sing ora ana ayate ae. Ayo Tan. Niki langsung apa? Manut langsung iso. Senenge piye? Nganggo pemanasan ya iso. Langsung wae ndak sladro tangi, gak yo. Iya. Nah, iso awan. Iso awan ning omah wis ora krasa kawuran aku golek sing tak sayang mung midhang gak kuwi Yeah.
karon seret ireng tas sawang katon manis mau. Kowe mau nganggo goyang anu apa goyang pargiyo? Pargiyo, pargo. Pargo. Dadi Mbah Parjiyo. Ora tau balenono. Balen lagi yo. Mun entuk, tok entuk. Ayo kene. Ono kok ya. Agak membungkuk dikit. Ayo. Arep rono. Rada ndek aja isin-isin. Rada ndek. Apa aurate ketok lho, Mbah? Layot carane iki karo ngene. Anu. Munine beda-beda. Beda piye, Mas? Nek nek si Eli saiki meng. Nek iki kok beda-beda to? Kok rasa iki to? Lah iya, nek kok ora gelem ya. Blub blub. Mengko ndak aurate kene. Gleg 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 gleg. Kaya grup poli nggon aku iki. Oh, kok iso grup poli? Wah, semene-mene iki nang lemu wae. Kuwi ya poli. Wong ada pitulasan wingi. Wah, bali siji iki munine telu. Kok iso munine telu, Bang? Wong nyepen ngono bluk bluk bluk. Bluk bluk bluk. Aku mbaten opo to iki? Bareng nyemes ro bluk bluk bluk. Oh, kuwi to. Heeh. Oh, kaya ro. Sepatu iki sepatu. Mbak Intan ya. Ya. Wes ping pira melu Mas Yusuf iki Mbak Intan? Ping pira melu Mas Yusuf? Aku ki SB. Oh, SB ya apa? Sinden banjelan. Kayak aku WC. Warang ngono cadangan. Berarti padha ya. Eh, ngono kok ngono kok WC. Lah piye to? Teneh, wong semene iki jeneng kamar mandi. Wis wae ono sing ngono cadang. Sing penting aja lali gelungane lho, moh aku kaya mbiyen. Nyinden ora nggo gelungan Mbak Intan. Lah terus piye iki? Ya nggo cepel. Oh ya. Wis to. Ya ya mbiyen sing jaman mbiyek kuwi. Beda-beda. Iya. Mbokmu mbiyen ki ya ngono. Piye? Sinden ki ora numpak bis. Lah numpak apa? Numpak truk ya gelungan ngene iki. Heeh. Wis arep mangkat kok nang pring menti kuwi kecantol pring go andul go andul. Sen gelungane kecantol pring gondol gandul wis sindane buah-buah. Barang mulai iki dikruyuk tawon. Aduh, duh. Nggih, matur nuwun. Makasih ya Mbak Intan. Kita teruske lakon Mbah Hus setengah siji. Nggih, mangke pun pinanggane ingkang kala wau wonten pamundutan PPL atau pepeling. Nggih, PPL pepeling. Nggih. Monggo pun sedikane. Nderek mangayu bagyo, nderek ndedonga mugi jumbuh ingkang ginayuh sembodo ingkang tenjejo rahayu Kang Kestu Basuki Kang Kesti warga ing Sri Kayangan sedaya. Matur nuwun, monggo. Nggih, sembah nuwun. Ayo nduk teruske lakone. Ya, Mak. Ya. Pak yo isih ayo ora apa-apa. Ku par kurang kaban. Paso tambur miang suling pepanden dalutan. Bandera mewah kaya kondo mawarno. Warno pindho jalan dian ong ong asri kawurya krek-krek swaraning kutha maneng rek ma
kala nyolokan dero ono pikarku milar ong ong kusuma lali tahan ngulacan jod adin ceng pangreng turongo kuto wustan kasamaran kabe keno kapurbo mongcer mongcer yakso temahan ngurut saking panangi kolong kekolongan bubar kang samyo ningali Selamat datang di
Riza itu anmut gara-gara numpak kuaci. Jangan lupa nanti di TVRI Jogja jam 5. Nanti jam 5. Oke. Mbak terjadi, Mbak terjadi. Terjadi. Jadi dong, Mbak. Koyo napa soleh ngebah iki. Kurang lombok iki. Salah toh. Ya Langsung pada segmen satu ada uang lurilin. Tapi kan Mbak ketuknya Mbak. Tapi ketukan ngen. Iki ora iso. Semuanya. Iya. Semuanya. Tapi judulnya sama. Galungannya sama. Pertama. Bener banget ngomong ya. Mari sinden. Betul ya. Nah. Mari terus. Apa kata apa? Dunding. Apa? Kok aja. Tadi enggak dilepas tadi kok. Ah, sinden. Ah, mak keluar. Karena ada rembuk rahasia. Hai, Mama Ata. Ini tes TVRI Jogja. Mas Gatot, iya, Mas Gatot bintang tamunya. Itu dia. Sama Mbak Ani Blereng. Oh, lagi out dulu baru Mas Gatot datang. Hai, Mas Brian. Apa kabar? Ini lagi briefing, guys. Seperti ini, guys. Keadaan. Berarti langsung datang kan? Sampai jumpa nanti di TVRI Jogja. Masuk juga ikut briefing dulu ya guys. Mas Hidro datang. Terus aku boleh. Aku kode, dan ini kita udah ngerti.